Legenda Mliwis Putih. Ing tlatah Jawa Timur ana kraton Malawapati sing wis duweni jeneng kang gedhe tur misuwur. Kraton iki dipimpin dening Prabu Anglingdarma sing wicaksana, bagus pasuryane lan sekti mandraguna. Prabu Anglingdarma kagungan garwa sing duweni asma Dewi Setyawati. Ing salah sawijining dina, Prabu Anglingdarma lan Dewi Setyawati geguyon bareng ing kamar. Lan nalika iku uga ana swara cecek ing tembok kamar. Anglingdarma ngerti apa sing diucapake cecek loro iku, amarga dheweke duweni aji gineng sing bisa ngerti basa kewan. Nanging aji iki ora oleh dimangerteni marang sapa bae kajaba sing duweni. Kakang, panjenengan kok ketinggal seneng? Wonten napa? Ora ana apa-apa, cecek ing dhuwur iku iri marang awak dhewe diajeng. Cecek loro iku ngendika apa, Kakang? Ora ana diajeng. Yen boten wonten, kok ngguyu, Kakang? Kula ngerti. Kula sakderenge tiyang biasa, urip ing dusun. Kula nggih ngertos, kula boten ayu tur boten pinter. Kula boten pantes sesandingan kalian panjenengan. Ora mengkono, sliramu iku sing paling tak tresnani. Cecek iku ora ngomong ngenani sliramu diajeng. Yen boten ngendika ngenani kula, kenging menapa Kakang boten nyanjangi kula? Punapa ingkang disanjangaken dening cecek kala wau? Kula boten pantes kalian Kakang. Kula sampun mutusaken, kula badhe pati obong mawon, Kakang. Aja diajeng, yen sliramu pati obong, Kakang bakal urip karo sapa? Wanodya liyane ingkang langkung saking kula kathah. Kakang nggih tasih saged sesandingan kalian Wanodya menika. Nanging mung diajeng sing tak pingini. Yen diajeng arep pati obong, aku uga melu pati obong. Bubar iki aku arep ngutus prajurit kanggo gawe papan pati obong. Nalika esuk kuwi, pati obong kang arep diwiwiti katon tumpukan kayu sing ditata nganti kaya gunung lan wis siap kanggo bakar Prabu Anglingdarma lan garwane kasebut. Prabu Anglingdarma lan garwane kasebut munggah ing sadhuwure kayu. Ing sisihe panggon pati obong mau ana wedhus loro sing lagi omongan. Krungu omongane wedhus loro iku, Prabu Anglingdarma katon mesam-mesem dhewe. Geni wis katon bulat-bulat nganti tekan langit. Dewi Setyawati sing ngerti garwane mesam-mesem langsung nyemplung ing geni sing bulat-bulat iku mau. Prabu Anglingdarma durung weruh yen garwane wis nyemplung dhisikan. Dheweke kepengin nyusul Dewi Setyawati nanging geni kasebut wis mati. Loh, Setyawati, sepurane Kakang ora bisa melu sliramu, Setyawati. Ing tengah-tengah swasana iku, Prabu Anglingdarma keprungu swara gedhe kang banter nganti gawe para warga mlayu lan nyelametake awake dhewe. Anglingdarma, kowe wis janji marang garwamu kanggo pati obong bareng-bareng. Nanging kenapa ora kok lakone? Untuk kowe Anglingdarma, kowe bakal ngembara ing tengah alas
lan ora bakal bisa nemoni dalan kanggo mulih. Sabanjure dewa menehi kutukan marang Angling Darma. Lapangan sing banjure digawe panggon Pati Obong langsung dadi alas sing kebak wit-witan lan ora ana dalan gawe bali ing kraton Malawapati. Loh, aku ana ing ngendi iki? Pirang-pirang dina dheweke wis mlaku ing tengah alas nanging ora nemokake dalan kanggo bali ing kraton Malawapati. Saka kadohan katon ana wong wadon telu sing lagi mlaku-mlaku ing tengah alas. Wong wadon iku kaget kok bisa ana wong lanang sing bagus rupane bisa tekan kene. Kang Mbok, ing tengah alas iki kok ana wong lanang sing bagus rupane ya? Bener Diajeng, pripun Kang Mbok? Ditiliki dhisik napa mboten? Ya wis, tak tilihane dhisik. Nggih Kang Mbok. Karo ngati-ati wong wadon telu iku mau mlaku nyedhaki Prabu Angling Darma. Nuwun sewu Kisana. Panjenengan iki sinten? Walah, ing tengah alas iki kok ana bocah wadon kang ayu-ayu. Aku Prabu Angling Darma, raja saka kraton Malawapati. Sapa? Angling Darma. Beneran tenan kowe, Angling Darma? Kutuk marani sunduk kowe Angling Darma. Oh, dadi kowe sing nyedani Kang Masku Merusupatma Angling Darma. Loh, mengko dhisik. Aku ra nyedani Kang Masmu, Diajeng. Ora usah kakehan alesan kowe Angling Darma. Maju tandingono aku. Yen diutus mungsuh wong ayu-ayu, aku nyerah wae. Ayo, patenono aku. Iki lho dodoku. Widati, maju. Aja aku, ora tega nyedani aku. Widani sih, maju. Ayo Diajeng, patenono aku. Sik ning kono wae. Kang Mbok, iki piye? Aku ora tega nyedani Angling Darma. Wong baguse koyo ngene, apa yo tega sampe nyedani? Heh, apa kowe ora iling? Angling Darma wis mateni Kang Mas Merusupatma. Ora bisa. Aku arep ngewales apa sing dilakokake dening Angling Darma marang Kang Mas. Utang pati kudu dibayar pati. Nanging yen Kang Mbok wis nyedani Angling Darma, apa bisa Kang Mas Merusupatma bali ing donya iki maneh? Widato sing sadurunge arep ngetokake aji-aji ora sida amarga omongane Widati mau. Dheweke bingung kudu kepriye. Aduh, kok dadi kaya mangkene? Prabu, kula lan adik-adik kula pasrah jiwa lan raga. Dadi sliramu kabeh iki pasrah. Nggih, Kakang. Kepriye yen sliramu iki tak pundhut garwa wae. Katelune, Kakang. Iya. Kepriye Diajeng? Nggih, Kakang. Monggo kula sowanaken dhateng Kraton Baka, Kakang. Ayo Diajeng. Satekane ing kraton Baka, Prabu Angling Darma banjur menyang kamar karo Widata, Widati lan Widaningsih. Dheweke uga pamit marang Angling Darma arep golek panganan. Kakang, kula lan adik-adik kula
badhe lunga madosi dedaharan. Nggih Diajeng. Widata, Widati lan Widaningsih banjur mangkat goleki tetanduran sing bisa digawe masak. Nanging Prabu Anglengdarma curiga marang garwa-garwane kasebut amarga wis dalu. Prabu Anglengdarma migunakake ajine sing bisa dadi gagak. Dheweke goleki garwane kasebut kanthi wujud gagak. Ing tengah alas, dheweke ngerti Widata, Widati lan Widaningsih dadi raksesi sing rupane medeni. Banjur dheweke nyedhaki garwa-garwane kasebut. Ana apa to gagak iki? Iki lho, tak wenehi remplo. Mereo. Gagak mrebuki kuping. Iki lho, tak wenehi ati. Kok bali maneh to gagake? Iki lho, tak wenehi jantung. Sawise Prabu Anglengdarma ngolehake panganane iku mau, dheweke banjur bali menyang kamar lan nyalap panganane iku ing kotak riase garwa-garwane kasebut. Sawise garwa-garwane bali saka alas, dheweke kaget apa sing ana kotak riase kasebut. Prabu Anglengdarma sing lagi turu langsung digugah Widata kanthi cara kang ora becik. Anglengdarma, dadi kowe wis ngerti sejatine sapa kita? Jebule kowe kabeh iki raksesi. Wong wadon ayu-ayu panganane batang menungso. Yen kowe ora trima, maju tandhi ngono kita. Gelut watara Anglengdarma lan garwa-garwane sing dadi raksesi iku mau ora bisa diowahi maneh. Amarga Anglengdarma kalah cacahe saka katelu raksesi mau, dheweke kecekel dening raksesi-raksesi mau. Rasakno iki Anglengdarma. Aduh. Tak kutuk kowe dadi mliwis putih. Kowe bisa dadi manusa maneh yen jambul kuwi dicabut karo wong wadon liya sing tresna lan gelem kok dadekake garwa. Lunga kowe Anglengdarma. Pungkasane Anglengdarma diusir saka kraton Baka dening para raksesi kasebut lan mabur goleki wanita sing gelem nampa tresnane kasebut.